Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Biniyatil irda'illahi ta'ala. Wa ridha rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Al-Fatihah. Ila hadratina bil Mustafa Sayyidina Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Wa thumma ila hadrati Syekh Abdul Qadir Al-Jilani. Wa thumma ila hadrati Sayyidi Syekh Hasan Ali Asyadili. Wa thumma ila hadrati Sayyid Abdul Malik Al-Yas Yahya. Wa thumma ila hadrati Syekhina wa Mursyidina. Wa murabbi ruhina maulana al-habib Muhammad Lutfi bin Ali bin Hashim bin Umar bin bin Yahya adallallahu amra fi sihafih wal jami' masyayikh dar tauhid rasulullah wal jami' al muslimin wal muslimat wal mu'minin wal mu'minat min masyariq al ardi ila maghribiha bariya khususan abana wa ummatina wa ajdadana wa jaddatina wa ustadana wa syekhana wa masyayikhina wa liman ista'ana bisabih wana khususan saja dalam kitab An-Nasaidiyah. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-musannif rahimahullah ta'ala wa rafa'anna bi ulubi wa amadna bi asrari wa 'ada alaina min barakati fid dharain amin. Bismillahirrahmanirrahim. Fayambaghi mangka sayogja wa ta'akkadu lan kaka apa al-mu'adzafatu apa ngajegaken wal mulazamatu lan netepi dzikrillah marang zikir marang Gusti Allah ala dawamil awqati ala selanggenge pira-pira waktu. Wa fi umumil ahwal lan ing dalam umume pira-pira tingkah. Wala ngendika sinten Nabi alaihi salatu wassalam lirrajuli marang wong lanang allazi kang kala kang matur sapa rajul ya Rasulullah. Duh Gusti Rasul sallallahu alaihi wasallam. Qad kasurat temen akeh ala syara'iul Islam. Alayya yang tase engson apa syara'iul Islami apa pira-pira pelaturan Islam famur mangka merintah panjenengan ni engson bisa ing lawan suwiji atasab basu kang ceklan ingsun bihi kelawan faqala mangka ngendika sinten Nabi la marajul la yazalu aceleren-leren lina suka apa lisan sira radban ing teles min dzikrillah saking zikir marang Gusti Allah. Jadi iki bisa menerangkan ini tentang berzikir pada Allah. Ini dijelaskan perbedaannya orang mukmin karo orang munafik. Yaiku apa ini? Wong mukmin iku dalam kesehariannya lebih banyak untuk berzikir pada Gusti Allah. Waktunya lebih banyak dihabiskan untuk berzikir pada Gusti Allah. Marga wong munafik itu lebih banyak laline malah. Carane dalam waktu 24 jam itu wong munafik ilingi marang Gusti Allah mau beberapa menit ngono tok. Dah. Apa nek wong mukmin ora kaya ngoten iku bedane. Jadi nek awak dhewe mukmin ya kudune iso kaya iku mau akeh zikire, akeh iling marang Gusti Allah. Wa yambaghi wa yataqadu al-muwadzabatu wal mulazamah li dzikrillah ala dawamil awqat fi umumil ahwal. Maka sebagai orang mukmin ya kudune langgengna berzikir kepada Gusti Allah. Senantiasa berzikir kepada Allah setiap waktu. Pada setiap waktu ya
pada setiap aktivitas juga iya. Qala alaihi salatu wassalam lirajuli alladzi qala ya Rasulullah. Kanjeng Nabi dawuh kepada seorang laki-laki yang bertanya kepada Nabi, "Ya Rasulullah, temen akeh syariat Islam, temen akeh aturan-aturan agama Islam kanggo aku. Famurni bisyai'in atasabbatsu bihi." Maka kula nyuwun jenengan perintah kanjeng Nabi. Kula nyuwun jenengan perintah melakukan suatu hal yang mana bisa untuk dijadikan pegangan. Terus Nabi mangsuli jawab marang wong lanang iku mau. La yazalu lisanuka radban min dzikrillah. Senantiasalah, jangan berhenti, senantiasalah mulut kamu, senantiasalah lisan kamu untuk selalu basah zikir marang Gusti Allah. Maknanya apa? Selalu basah itu ora leren oleh zikir marang Gusti Allah. Iku salah satu amal sing kena dienggo cekelan kanggo awak dhewe, yaiku zikir marang Gusti Allah. Waqat ada lan teman milang sinten al ulama rahimahullah min fadhaili zikri saking pira-pira keutamaan zikir wa rajahiyati lan keunggulane zikir ala ghairi atase liyane zikir minal amali saking pira-pira amal as-shalihati kang saleh anna ustuna kawan iku mungkin apa al mudawamatu ngasikaken ali ing atase zikir fi jami'il awqat ing dalam sakabehane pira-pira waktu wal ahwal lan pira-pira tingkah. Lianna rastuna zikir iku ghairu muaqqatin. Iku araden waktu-waktu bi waktin lawan waktu. Balwa zikir iku ma'muran iku dan perintah bi lawan zikir ala dawami antase langgeng. Terus para ulama iku menjelaskan fadilah-fadilah, keutamaan-keutamaane, keunggulan-keunggulane berzikir. Bahwa iku saking zikir itu sendiri mengingat-ingat Gusti Allah, nyebut Gusti Allah, subhanallah, walhamdulillah, Allahu akbar, zikir. Bahwa iku saking amal-amal soleh, iku juga termasuk zikir eling marang Gusti Allah. Annau tumkinul mudawama alaihi fi jamil awqat. Bahasanya berzikir itu bisa dilakukan setiap waktu, setiap kondisi. Mergo apa? Mergo li'annahu ghairu muaqqatin bi waqtin. Mergo berzikir itu tidak ditentukan waktunya kapan, saatnya kapan. Contoh sholat zuhur itu harus dilakukan ketika matahari condong ke arah barat. Itu masuk waktu zuhur. Sampai waktu habis zuhur, itu sholat zuhur selesai. Kudune wis dilakukan. Lah, nek berzikir orang kayak ngoten niku, berzikir itu bisa dilakukan pada setiap waktu. Mbah apa wae jam pira wae awak dhewe lagi mau apa wae tetap untuk berzikir. Dan itu memungkinkan awak dhewe. Bahkan sambil awak dhewe aktivitas kerja, awak dhewe tetepan iso eling Gusti Allah, iso berzikir karo nyebut Gusti Allah. Wa ta'atu al-muhditsu. Lan iso nglakoni ku ing zikir sapa al-muhditsu wong sing hadas.
wal junubilan wong sing junub, wal masghulan wong sing tersibukkan, wal farighulan wong sing lega, wala gaza ghairu minas shalah wassalam. Dan berzikir itu bisa dilakukan bisa jadi ketika awak dhewe sedang hadas utawa sedang junub utawa sedang tersibukkan dengan suatu hal aktivitas, mbah iku awak dhewe kerja utawa bahkan lagi leren, iku awak dhewe tetap iso berzikir. Beda lagi dengan ibadah-ibadah yang lain seperti halnya sholat, iku gak bisa awak dhewe disambi-sambi, kudune awak dhewe sholat iya sholat tok. Maka iku Gusti Allah menetapkan waktune ya merga sholat iku gak iso disambi-sambi. Beda karo berzikir. Iso sak wayah-wayah pada setiap kondisi awak dhewe melakukan aktivitas iku juga bisa. Fa innal syara'ita tatawaqqafu 'alaiha. Wallahu a'lam bishawab. Subhanakallahumma bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.